Sumangga campur channel CS. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semuanya. Campur sari nih dhewe kok. Iya Pak, Pak Kamari. Awas. Sih, persiapan sih. Ojo, jangan yang di bawah. Yang di mana? Di atas. Oh, yang di atas dulu. Oke. Kan masih banyak ini. Timbangannya kayak penyanyinya ipet-ipet memang orang. Iya, daripada ipet-ipet kita gerak bareng-bareng, oke? Yang tahu gerakannya? Ayo gerak bareng karo aku. Iki malah gawe status saya gitu. Ayo bareng-bareng. Ayo. Coba ya. Sebelah sini dulu aku terus sono. Oke, gantian sini dulu sana. Coba ya. Oke. Ayo, yuk. Oke, yuk. Di zoom, Bro. Kari manis, kuryang manis namanya. Ayo. Wes siap, wes siap. Saya persiapan saya, ayo. Sing isih kendo-kendo dikencenge, sing Hey. isih seti nyapa? Nyapa? Endel nggonku. Lho kagak apik-apik nggon aku. Lho, nggonamu nganggo jarik kabeh, nggon aku nek sing nganggo rok. Tapi nggonku kan nek sing lanang. Wedok ngono lho, Pak. Oh, lanang kuwi. Apa anak wedok uyuh kok ngadeg? Masa lanang dadal sepil. Jajal nggonmu ayo. Oke, persiapan ayo. Kene sampai diriwangi ngadeg barang. Ji. Yo. Kari manis, kuryang manis ramyani. Tutup. Piye grup kulis udah masalah. Lanang. Nyapa Masuk iso. Lanang. Kowe rong-rong. Piye? Goyangane sindene Puspita Larana. Ya. Iki goyang luar biasa. Piye goyangane? Pak, urung wayahe bareng lah kok wis lek. Lagi goyang gak muni, iki goyang muni otok. Pak paduane dolanan. Ya tak Mayor, ganti mayor. Oke, yang sini persiapan kok. Persiapan menghadapi musuh. Rata. Oke ya, oke. Oke, mau ngajak gimana kamu? Loh, disetel sapa sing menang. Oleh menang oleh hadiah kok ngene Pak Kamari. Hadiah ya apa, Pak? Bongo. Ayo kita battle. Oke, deal. Grupmu karo grupku menang sapa deal? Oke, deal. Kita battle ya. Battle. Lah iki yo tak gawe. Oke, siap sih. Delengan. Oke. Rodo alon. Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari tawari. Delengan. Belum. Kita lihat Yang dulu. digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Ngono ya. Aja nganti kalah, grupku aja nganti kalah. Mana lo? Yo. Yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang asik. Yol digeyol-geyol, pinggulnya digeyol-geyol penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger
gembira. Dangdut, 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 dangdut. Iso kowe kaya nggonku. Iso kowe kaya nggonku. Gonamu lho, grupmu malah kurang fase grupku. Pokoknya engko nak grupku nak ndang mundur, nak ndut maju ya. Oke? Oke. Ayo, Madhep rono. madhep reno. Ayo. Sing lanang tanam sepatu. Lah, lanange yo melu no. Lanange yo melu. Kene Madhep. ting. Ayo. Ayo, jejer. Sing lanang arep. Ayo. Wis to, tak kancani aku. Wah, pok salahe sapa melok mau? Hah, tangane ning kene sik. Tangane ning samping. Asik. Iki iso ngresapi banget to iki. Pak suwira kanggo. Iya, Pak. Maju, mundur, maju. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Asik pakai berasik dut oke. Maju dut oke. Santai. Iya. Ini lagi pemanasan. Kena kalah karo nggonku kok. Mundur, maju, mundur, asik. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Dikiyal pinggulnya, dikiyal enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin heboh, suasana gembira. Siapa? Dangdut. Oke. Apik grup Luar biasa, tepuk tangannya mana untuk sinden-sinden berdua bisa duduk. Kamu bisa duduk. Nah, sinden karo sinden ra enak apa-apa nih. Lah piye to? Yogone rene. Ayo, yoga kudune siap. Ayo. Rene. Aja guyu kancane. Oke, ngene ayo. Ayo rene. Iki kan campur sarine bose to ya. Hati-hati. Yogone sing sarungan. Ora apa-apa sarungan ora apa-apa. Jangan guyu kancane, bener. Iki dene bos Dene nyambut gawe guyu. sing turu digugah ayo langsung. Ning gene bose dhewe kudune semangat. Ayo. Mas Percil, Dalam kirang setunggal niki sesepuhe. Pak Suyat, jalan celuk. Ayo Mbak Suyat. Mbak Suyat. Endi Mbak Suyat iki? Wong ilang Mbak Suyat. Ayo baris. Ayo baris. Baris. Apaan iki? Kancane joget guyu wae. Ayo baris. Rene. Iki direwangi ngene iki lho kok oleh piro? Wes ora oleh piro ngene-ngene kok. Pak. Iki Sing sarungan bagian ngarep. Ayo. Pak Cil. Dalam Iki ning acara apa mantenane Mbak Mega karo Mas iki kok. Hamzah. Mas Hamzah apa enek acara sunatan masal to, Pak? Ono iki siji. coba. Oke. Pira seberapa, Mas? Nadanya masih berapa? Nadanya. Ayo, maju. Siap, gerak. Ayo pas garis. Siap, gerak. Coba Luruskan barisan. Siap, gerak. Istilah cepat, gerak. Allah. Pak Kamari lho. Pari. Iki lho Bang Mok. Mas Hati-hati ini, Mas. Saya. maksudnya istirahat. Istilah cepat, gerak, tegak, gerak gitu loh. Istirahat di tempat itu tangannya dibondok di belakang. Loh, ya, siapa ini? Melawe. Sik. Ora Iki anake juragane iki. Tak kira lah melarene bisa. Gawani aku nek no. Siap, gerak. Istilah cepat, gerak, tegak, gerak. Oke, dari sana namanya siapa harus tegas. Sik, Pak. Seperti kamu. Nama siapa? Selidem. Asli dari mana? Asli Jawa Tengah. Oke, siap. Seperti itu ya. Oke ya. Pak, iku lho Pak, rambutnya kok tukul ning ngisor. Oh, alah gandul kunci to. Jangkrik. Kaget aku, Pak. Lah kok nganti tekan jopo. Berarti kok sampai nyurungut. Maksudnya tukulnya tekan dhuwur kok nganti. Yang sebelah kiri, kanan sendiri. Nama siapa? Tadi. Siapa? Tani. Dani. Oh, sing tegas bro. Jadi yoga, jadi pajak. Nama siapa? Dani. Asli dari mana? Dani Malang.
apa piye? Nah, gitu harus Ayo. kasih. Ayo, yang sana. Nama siapa? Tadi Asli dari mana? Jabung. Kowe lak guyu. Bos, sabar bos. Sabar bos. Pokoknya tak tekoki guyu tak antem sepatu. Bos, sabar. Iki tenan kok. wong pusat bos, weke bose dhewe. Ora apa-apa. Nama siapa tadi? Dani. Dani. Asli dari Jabung. Pegang apa kamu di sini? Saran. Oke. Ucapkan apa untuk Mas Manten sama Mbak Manten? Selamat menempuh hidup baru. Ya wes, oke. Ya, wes. Kamu udah nikah apa belum? Dan Awakmu sih. kamu udah nikah apa belum? Belum. Semoga cepet ya. Amin. Oke. Amin. Nama siapa? Sopo gitu. Kita budek. Mosok karo jenenge dhewe lali to, Pak. Gambi. Gambi. Gampi. Gambi. Gambi asli dari mana? Adiknya Pak Ri. Adik sama Pak Ri. Ri. Wani ora we. Oh, ya oke. Lanjut. Aman. Timbangane ditekoki duwe awake dhewe dikekne Praboso. Lah iya. Adi sing Aman lek. Aman. Sik iki aja ngaku nek adine lek rineh lho. Si Tontok lho ya. Ditok adine. Yo, yang ketiga, nama siapa? Eka. Iya, asli dari Jabung. pegang apa ini? Kong. Suaranya gong gimana? Oh iya. Berarti ngerti deh. Ngerti. Berarti konge nek ngombak we, ombake Ucapan apa untuk Mas Manten dan Mbak Manten? Selamat menikah. Pak Suwiti ram to, Pak. Jangkrik kakak iki ngomong aja. Oke, enggak apa-apa. Kene urung lho, Pak mau. Wis ben adek dhewe wis ben. Gek nyekel apa yo Kowe ora iki jelas. conto lho, kowe adek Pak Ri lho iso sarungan iki lho iki lho. Nah yo iki ning gene ponakane dhewe. Ya, nama siapa yang keempat? Mon kok aja ngocak Jabung ngocak Madura bae ini. Isa apa ora? Iki basa ndi? Ayo. Isa basa iki apa ora? Bantah bisa sekali seperti tahu. Aku ngocak dari mana kamu juga namanya. Mana sahabat ini badai. Ngomong apa? Mbos ngawur aku pokoknya. Ya aku ora ngerti blas. Bahasa mana itu tuh? Oh, Madura. Madura. Iso to awakmu? Ben bisa sekali ben. Pelak. Dena. Dana. Oh, danga. Kowe iki kok ini kok dangak piye? Nama siapa? Bri, kakak. Kok Bri? Iki Madura tujuh Bali. Oh iya, aku masuk ke Bali. Nama siapa kakak? Ngeki. Syukur. Cor-lancoran bentar belater anak Semalang. Ada 2 telok mek setong sempang sepok. Ya. Ngomong apa, Pak? Sembuh lah pokoknya guyu. Aku lah ngerti. Masa pokoknya guyu. Emak setong 2 telok. Kowe ora siji ora telu ya omong aku. Siapa namanya? Mananya? Selor. Kaya Tung. Pajak nanti. Lali aku pajake ning kene. Ora pokoke lak tung masalah gak pajake ning kono, berarti pajake nggae lambe. Oh iya. Oke, ayo. Oke, panjake kudune nggo lambe. Nggae lambe ya. Nap ben manyana siapa? Ben namanya siapa? Namanya siapa? Mek pas gupek kok pengen ya. Mek pas kok ngocak tang nyamar ya selor. Selor. Oh, Tung tak tong. Iki lho wis. Kene. Ayo. Nabuk kabeh. Lah yo. Ayo. Namanya siapa? Nama siapa? Nama siapa? Tuh. Selor. Mek pas tak ngeding dia. Enggak mudeng awakmu iku. Ngading kok. Ngeding apa to? Aduh sing jeding lho anting. Basa niki ne betul kok ngawur. Garo, aku mbok sumpah, suwer garo aku. Ngono kuwi yo takono apa malu bertanya sesat di jalan ngeding itu apa ngono kuwi. Ngeding apa ya? Men mon reng Madura ngocak ngeding reng Jabung ngocak krungu. Oh krungu. Krungu. Ngeding, mbak ngeding. Namun kok ngocak mek kakek tanya terus. Mbak ngeding. Omongan terus. Ngeding, mbak. Lah. Apa dia? Cak omong. Ayo. Mon pas kok ngocak tang nyama. Iya. Reng Jabung ngocak jenengku. Iya. Tang nyamar ya selor. Iya. Jek tanya boleh kakek. Iya. Ngerti kakek. Aku ora ngerti tenan no. Iki jenenge selor. Kaya lakan lodrok kae. Selor. Untuk manten Mas Manten ucapan Madura Selor. Doane. Ucapan untuk teman-teman berdua Bernyapa, versi bernyapa. Madura.
Kowe nyapa pindah rono. Mun reng laki temu reng bini jek sampai sapisan mek setong sampai mati ya. Amin. Amin. Ngomong apa to Pak kok mbok amini kuwi? Alah pokoke duwa kuwi. Pokoke siji kanggo selawase. Pokoke buru-buru. Sepisen. Ah, ngono lho wis ya. Ngono ya? Oh. Selar. Oh, berarti Makasih beneran. Selar. Yang kelima namanya siapa? Sarul. Sarul asli saking pundi? Jabung. Pegang apa? Bonang. Suarane bonang pripun? Ses. Orang ngono kawet sore mau kok suarane ses. Ses diengkolmu. Bonang kok ses. Apa gitu? Untuk manten. Apa? Ucapan. Mas manten, Mbak manten. Selamat menempuh itu baru. Oke. Padha karo kene iki mau. Gak apa-apa. Yuk. Iki. Jeneng sapa le? Jeneng sapa? Durung-durung kok wis malah mutah-mutah kuwi lho. Kabeh mutah. Jeneng sapa? Imam. Aduh. Salate ning mburi dhewe. Positif. Mesti nih salat ning ngarep pol. Imam asli Jabung. Nyekel apa? Ponang Barung. Oh ya oke. Manten, Mas manten, Mbak manten ucapan apa? Semoga sakinah marwadah warahmah. Waromah. Romlah bakul rawomah. Sakit romlah diengkolmu. Oke, terima kasih. Sebelahnya. Aduh rek, lagi wis aku apal. Jeneng asli saka ngendi? Kowe mau teko kene jam piro? Kok agak mencak? Alah wis enek kuwi. Teko kene jam piro? Dugi ngriki kula jam 3 Cak. Yen mangoten Inggih Cak. mbok bilih wonten lepat kula sak rencang. Inggih. Kula ngaturaken sembah bekti mugi kunjuk dumateng panjenengan. Menawi mekaten kados pundi Gusti? Mboten napa-napa. Keselor. Aku nyeluk selor enek medurane. Ucapan apa Kakak? Ucapan untuk mantannya? Iya. Anaknya banyak. Amin. Ngono lah. Oh sik. Kaya iku ngek. Cak ndek kene ono ngek. Ndek kene ono ngek ganti. Sing sarungan iku ngek. Oh jenenge ngek. Oh iya. Anake oke. 2 aja cukup. 2 cukup. Siap, lanang dan laki-laki. Oke. Perempuan dan laki-laki. Sebelah. Monggo Cak. Namanya siapa? Jenengmu sapa, Mas? Jenengmu sapa? Tiba-tiba mata bu bicara. Ditoke. Lho kok takono dhewe tak takoni kakek-kakek kowe. Ya takono Ngono ya, Pak. seduluran iku nyambung Ya seduluran. takono dhewe to. Anu ngapunten namanya siapa? Oh Koni. Lu tak takoni ya iso ngono lho. Untuk Mas manten, Mbak manten apa Mas? Mbok bilih wonten apa Mas? Semoga Allah. Masalahe awakmu nek ngomong kuwi kurang cetha, kurang jelas. A yo A, I yo I, U yo U, O O. Lah piye? Mas namanya siapa? Mas namanya siapa? Kurang A. A kuwi mangap A. Mas Namanya Mas nama S S kuwi S. matamu. Wong enek wong ngomong kon ngomong. Untuk Mas manten, Mbak manten. Anu ucapannya? Ucapan. Dari Mas Joni. Kena tak cewok. Bisa aku. Bisa aku wis, bisa no. Oh, ape nyanyi. Oke, siap. Oh iya. Ape ya. Nadane yang lain bisa duduk ya. Oh, yang lain bisa duduk. Yang lain. Lah tak omongi, mau kata apa nih Mas manten? Gono kowe ngomong sakinah mawaddah warahmah. Selesai. Selane kowe ngomong. Lah kok ngomong bisi aku. Mas kula nyanyi mawon. Oke. Ya. Anu lagune napa Mas? Selendang biru sing ono ning aku wis demik dhewe. Aku wis demik. Tepuk tangannya mana untuk Yogo luar biasa. Anak Terima buahnya kasih Pak Mas ya. Mas manten sama Mbak manten ini di rumahnya Pak Kamari. Pak Kamari juga. Alhamdulillah Mas selendem bengi iki awake menghibur keluarga besar dari Pak Kamari. Sekeluarga. Ya. Pak Kamari masa kaya ngene iki ape duwe gawe saulan ping 12 kelaksan Mas. Lah kok iso kelaksan? Kabeh weke dhewe ora newo.
Oh iya modale dhewe ya. Panggung wae dhewe. dhewe. Musik wae dhewe. Urusan Gamelan wae dhewe, sound wae dhewe. Aku apa ning unggahne rego empe ra iso aku. Lah kok iso ra iso kuwi lho. Lah piye mau wis roh regaku kowe. Kok wis pengalaman to. Batenku ning ndi wilayah kene kok tetep sakmene ae tak delok sing opo kau layak kasun aku yo ngono. Oleh ri tadi Pak. Ri jebule. Pak Kamari didongakne sehat terus. Ya, amin. Ibu juga seperti itu. Sehat walafiat, bermanfaat, barokah. Amin. Amin. Mas manten sama Mbak manten kita doakan menjadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah, dipun momongi Dipun niku karuniai momongan yang soleh dan soleha. Amin. Karena apa? Menurut sampean resep nikah itu seperti apa? resep nikah itu yang penting selalu bahagia kedepannya bersama keluarga. Mbak Mega Mendung. Mbak Mega Mendung dadi daringan. Loh, Mbak siapa to? Mbak awakmu yo ngomong Mega Mendung aku yo melu ya. Mbak Mega Pramesti Priyanti. Ya. Dadi wong wedok ya wong wedok sing tenanan. Contoh. Aja wong wedokan kaya kae. Wong wedokan kae. Kuwi wedok iblis. Kowe wong wedok sing tenanan. Pokoke nganten loro kuwi sing penting duwe prinsip kaya aku. Prinsipnya gimana Sing Kakak? penting manten nak wis omah-omah kuwi kudune iso dadi watu, gragal, kerikil, pasir. Nah, aku didadekne jadi dicor mbokmu kok rumah. Nyapa kok iso dicor Gragal apa? watu, gragal, kerikil, pasir. Manten kudu harus punya pegangan seperti itu. Heeh, manten kudu iso dadi watu. Watu kuat ngatur wektu. Iso mbagi wektune kanggo keluargane, kanggo awake dhewe, kanggo bojone, kanggo dulur-dulure, kanggo tangga-tanggane. Iya. Kuwi nak watu, sing kaping loro gragal. Gragal ki Kudune sing grapyak silaturahmi aja sampai gagal. Oh. Dadi kudune grapyak karo sopae, karo tangga, karo dulur, karo keluargane. Petuk sopae yo mesem sumeh. Iya. Petuk tanggane guyu. Engko petuk dulure guyu, petuk kancane Terus guyu. guyune terus le. Heeh. Kowe nek 3 wulan paling celuk Pak Purnomo pedhot ya le. Lah kok guyu terus ora pedhot. Grapyak kuwi lho, silaturahmi aja sampai gagal. Iya. Kuwi gagal. Terus krikil. Krikil aja sampai keri ningkatne skill. Dari skill harus diasah terus untuk menuju masa depan yang lebih cerah. Oh. Sinau setiap Sinau hari. setiap dino. Heeh. Krikil terus Pasir kudu iso ngepasno apa sing ditaksir. Kepinginane apa harus menyesuaikan dengan kantong atau tabungan. Aja dipaksa. Aku saiki Soale saiki akeh wong wedok sing maksa. kok iso? Akeh. Dadi kudune Wong pasir. wedok lho saiki wis ora kaya mbiyen. Ora kaya mbiyen Wong piye? wedok mbiyen ki mesti seneng ning pasar. Heeh. Wong wedok mbiyen ki seneng dolan, tuku Iya. emas. Saiki lho wong wedok ning omah tok paling Shopee bendino. Paling ya Loh, kuwi. itu kan apa jenenge memanfaatkan teknologi to, Pak. Aku stres ale. Mesti bojomu dhewe kuwi. Lah kuwi sing anu aplikasi anyar kuwi. Lah dalah kuwi. Lazada. Oh dalah kuwi. Lah dalah tekon neh bojoku tuku neh aku ya. Iya. Kowe nglakoni apa ora? Nglakoni. Lah iya to, kowe nglakoni to ngono. Nah, kuwi. bisa dibayar cat. Apa? Cat Cot apa to kuwi? sing bayar di tempat kuwi lho. Cek. COD so cot iki lho. Ayo diwaca kan cat dik. Berarti kowe yang nglakoni. Nglakoni. Lah ngomongi manten anyar ki wi percuma. Lah nyapa? Sing diomongi manten sing lawas-lawas. Oh, Kowe rabi wis Apa? bilang tahun. aku suwi lho, Pak. Piro? 14. Umurmu lho piro 14 tahun. Umurku ya lagian likuran lho, Pak. Lho kok 14 tahun mosok kowe Sing ngomong 14 tahun sapa? 14 apa? Wulan. Setahun punjul rong sasi. Lah 14 wulan anakmu apa-apa? Loh, ora apa-apa. Loro. Ora apa-apa. Ora masalah ya? Ora masalah. Lah cara aku, kowe ngurusi wong wedok carane kudune piye? Ngurusi wong wedok diseneng-senengne sak njaluke apa dituruti ben bahagia hatinya, membangun rumah tangga juga lebih bahagia. Umpamane Cocok, wong- Bu. Berarti wong wedok njaluk apa kudu? dituruti, njaluk apa ditukokne, njaluk apa diusahakne. Lah ora duwe. Nak ora duwe utang. Wong lanang tanggung jawab, Pak, Bro. Mas, Hmm. saiki umurmu piro? Umurku piro ya? Aku lali, Pak. Lho umurmu dhewe Kira-kira piro lah wis. Lha umurmu piro selawe? Ah. Ya Punjul sithik lah. 26. Punjul sithik. 17. Lah ngono pase sak ngono kuwi. Ya Aja sing singan. lah aku ora ngenyang umurmu Iya. 17 lak kowe bendina ngono kuwi karo bojomu. Piye? Kuatmu paling 17,5 bosok kowe Mas.
Lah kok 17,5 bosok kuwi lho. Lah kowe dhuwit ki wetenge lho digekne bojomu njaluk apa dikek-keki terus. Nyenengne. Wong iki ndelok golek bojo ki sing daringane ora bocor. Lah carane Contone kaya iki. Heeh. Ki sing klambi abang ki. Klambi abang. Mbok sawang ki apik apa ora? Apik, Pak. Daringane bocor apa ora? Ora mending kok. Iki daringane bocor. Lho. Lah kok iso? Ora iso nyimpen duit. Lah kok iso bocor kuwi ora iso. Teko bathuke ketara. Titenane Nuwun sewu teko kencete ketok. pencete yo kena. Lho. Hah? Kencete lincip. Wong lak wedok kencete lincip wani karo wong lanang ta. Apa iya ta? Alah ora percaya. Lincip nerincing ngono kae. Lincip mlaku encit. Lah. Wani karo wong Kuwi lanang. wani karo wong lanang. Berarti saya lincip kencete, saya wani karo wong lanang. Ning lak kencete ki rada gedhi. rada gedhi mbembeng. Bembeng ngono kae aja dirabi. Lho, nyapa? Tas babaran kuwi wong kuwi. Lah kudune sing piye neh? Sing enek blentong-blentong ireng. Oh, pokoke sing ngono blentong-blentong ireng, Nah. ana kriwik-kriwike sithik ngono. Kuwi kencing manis. Kuwi amputasi. Aja angel leramu. Angel golek wong wedok iki angel masamu. Kowe lah golek wong wedok delok tekapane. Delok teko wulune. Wulune, wulu alis. Nyapa? Wulu alis ngono kuwi sing rada kandel. Kuwi wong wedok sing setia. Masa? Setia karo wong lanang tenan kuwi wis riset membuktikan. Terus Wulu alis, wulu bringos tipis-tipis ngono kae kuwi biasane wonge setia. Tapi nak golek wong wedok sing wulune tangan rada enek akeh ngono kae. Kuwi biasane sing diarani tapak doro utawa tapak tangan. Masak sak masak mesti enak. Kuwi tinggalane mbahku biyen lho. Nak golek wong wedok ngono le. Tapi aja pisan-pisan golek wong wedok sing wulu sikile ketel. oh kuwi berarti. Oh iya berarti lah keter banci. Coba gue berarti lah iso kowe kan suaramu penak jajal ya. Makanya nyembang wong loro. Kowe nyembang dhewe ya. Oke. Nadane Mas. Kamu suruh nyanyi apa? Nadanya pakai mayor E. Saiki wis dadi jenderal Pak Mayor. Ya ora iki lho nadane. Bila kamu wedok nyambut tuh. Hari yang mantap. Kuwi lagu apa? Di sisiku hati rasa sahdu satu hari tak berhati ahoh itu gue rumah aku oh ya kacane nyanyi kan Lah aku kan jipuk teknik India to. Mesti nak sing lanang nyanyi sing wedok yo. oh berarti Saiba apa ya Saiba nadane dadak gue rata-rata Saiba. Oke, aku dadi wedok ya. ya sebenarnya oh Saiba oh Saiba oh Saiba Saiba malah kayak wong kecepet le Lah awakmu yo gregelmu ngono. nadane ya Oke. nadane sebegitu Ya. Oh sayangku. Oh kok Indonesia nih Oh sayangku. Oh sayangku. Gregel Ku cinta. lagu Indosiar itu apa lagu Indosiar Lagu Indosiar. Iya. Sing apa kuwi? sing apa lho sing satu rindunya wedok Rindunya hatiku padamu kasih. Terus? Rindunya hatiku asik sudah tak tahan
aku Oh datang iya iya lanangnya enak ya. melamarmu. Betul. Kan ku jadikan permaisuri kasihku, oh sayangku. Saya tak cekelin. Terus dia nyanyi, aku yang cekel ngenani. Iya. Rindunya Hatiku padamu kasih, jadilah ratu di hatiku. Lah berangkat munggahe karepmu wedok ngono. Gak mas, masih ngawal mau halus-halus. Iya, Pak. Sing gurih lah kok mau tekak. Lah maksudnya koyo sing Masa ndagel tekan kono kene yo amang-amang nyawa. Mas iki nyanyi iki sing koyo Nyanyi apa? Apamu kok iso? Oh, lagu sing saiki anak kecil-kecil mesti cah cilik-cilik mesti iso. Oke. Cah cilik terus mesti seneng. Lagu yang viral. Lagu apa itu? Statue aman. Wis statue. Emangnya kamu bisa wis tuwek ngono ya mudeng statue iki. Wah, biasu. Lah kamu wis tuwek ngono kok dolanan TikTok bareng. Rotok dek. Deno. Bledos. Oke. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini Mau juga abang yang rayu rock. Satu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini abang yang rayu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Salam cuek baru malu. Aduh adek ini mau juga abang yang rayu. Ngapunten Pak Kamari, mohon maaf tamu undangan semuanya. Malam hari ini kakak saya stepnya umat. Rock kuwi. Lah nganti ngene. Ya apa mau iso koyo Lah aku. aku yo versi ku halus to Mas. Nah, awakmu kan rock, aku yo versi dhewe. Biar ini. Arabian. Coba. aduh ajak ini mau juga abang yang dirayu. Aduh ajak ini mau juga abang yang rayu. Sepenak. Ngono ya, iso penak ya. Anu penak. Betul kowe karo aku. Boleh. Apa? Gede bong. Aduh abang itu baru kita berdua. Oke. Kamu duet dengan satu. Ya, pokoknya aja banci kae lho, Pak. Enggak tak sing sing iso. Ana nek sitok nek. Ini, sorry. Oke. Anu nadanya itu aja enggak apa-apa Kak. Oke, nadanya segitu ya. Iya. Coba Dek, kita tampilkan artis selanjutnya untuk Anda semuanya. Hadir pada malam hari ini memang banyak luar biasa artis Jawa Timur hadir pada malam hari ini. Siapa dia, Pak? Yuk kita sambut bareng-bareng. Inilah dia. Nadanya jelas. Sepi rasane waktu pinuju dewe. Selamat malam semuanya. Malam. Aku udah bilang tadi Kenapa? yang selanjutnya itu adalah artis kondangnya Jawa Timur. Iya. Ya ikut Adela. Adalah apa? Adela dangdut itu. Anu duwe adik jenenge adik. Adik Adela toh. Coba best bos, saya Best. minta Oh, best. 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 Best yang penting gak keser ya Kak. Jadi ini beser no. Tadi sampean statue kan ya? Statue. Udah pakai gerakan belum? Belum. Sini. Emang ada gerakannya? Ada dong. Yang gimana itu? Aduh abang bukan maksudku begitu. Masalah statue bukan tapi tak mau. Cuma bikin tak bisa. Cuma kasih efeknya saja.
bisa versi rock, saya bisa versi Arabian. Oh, pakai versi-versi Punya ya? versi sendiri. Boleh. Emang ada. kamu punya? Ada dong. Apa itu? Madura. Wah, Kancane Taylor lor. kancamu. Kancane Taylor. Nah itu kok versi Madura kuwi piye? Ya ada lah. Cengkoknya terus ada, dia. ada tretan dibi. Ada. Pojok itu. Kalau memang cocok bisa datang ke rumah Le. Ya kayak Taylor nek omong. Statue, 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 statue. Oh iya. Salam kerong dari bule, setelan cuek baru malu. Genah toko 24 jam iki. Ada toko 24 jam iki. Bapak kamari derama kabare Beres. pasti beres. Beres. Aduh, Sate le. sate matamu. Ora, kowe iki terus lamu nyanyi kok macaku. Wah, coba pikir saya pikir. Aku nyenggaki. Lah kan aku nembang, kenapa kamu kok bilang sate-sate? Enggak. Kembang turi ditandur pinggir sumur, bapak kamari tak dongakno panjang umur. Amin. Aduh kena apa dik? Kenek telek. Syukur we. Kadang iki nyanyi aja diganggu kok Ya ya. udah. Ganggu. Aduh dik, ana apa dik? Bapak kamari nandur cengkeh, monggo mriki njaluk pesen. Lirsa Alir, lersa alir, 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 gungelir sa alir, lersa alir, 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 Dumon anjeling Asik. odi na bental ombak sapa angin salah jengan. Dumon anjeling odi anak orang majengan. Bental ombak sapa angin salah jengan. lersa alir, lersa alir, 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 gungelir sa alir, lersa alir, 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 Ono tahu nang pinggir sumur, para tamu tak dongakno panjang umur. Ya deh, amin. Ono tahu kabeh siji, para tamu akeh rezeki. Alir sa alir, lersa alir, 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 gungelir sa alir, lersa alir, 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 Ning pinggir kali nandur cengkeh, Pak kamari rezekine akeh. Amin. Ana duren rasane enak, temanten yang duwe anak. alir sa alir, lersa alir, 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 gungelir sa alir, Lersa alir, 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 eneng sego goreng campur oli. Sego goreng campur oli kuwi terus piye? Ya gak kena dipangan. Cengowak. Parian bos, parian. Sing penak. Lah ya sego goreng campur oli. Terus? Abot enteng ayo dilakoni. Oh iya. Kuwi ngono Tapi kuwi. apa mungkin sego goreng campur oli? Dene. Nek kecap bisa Enek uteke kuwi kok pekok. sego goreng campur brokoli ngono kok. Nah, Masa campur oli? Sego goreng campur oli. Abot enteng ayo dilakoni. Ning Jakarta golek aren. Iya. Iki puspita aja nganti leren. Lirsa alir, lirsa alir, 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 gungelir sa alir,
suaramu tak koni penak lagi tak gandeng nih ya. Oh, ada lagi? Duet ya? Boleh, boleh. Karo sing ndi, Pak? Mun apa lagu namanya Mun Duh, mon ajeng. Adi Yo. endah. Adi Yo. ajeng. Sinden selanjutnya bisa maju ke depan kita tampilkan bisa duet Panen salah jenengan. Alela. alir go ngeceng ceng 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 walah lagi sing ngerti Apa-apa? lagi sing munggah sepote duduk kuwi Lah apa? Lah kudune apa nek cepet? Lah ki mau iki kudune sepote Dan yang par. Eh? Oh, yang itu. berpantapim berpantapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur dua berpantapim berpantapim tralalelo tralalelo tung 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 sahur dua Aku bintang tamu apa anomali? Oh, jalan sing bintang tamu. bintang tamu. Jalan sing bintang tamu. Bintang tamu Ya teko kene teko kene teko. Teko Aku nang mlaku. Sinden yang sangat viral Sinden yang fenomenal bisa dijuluki sebagai makhluk astral. siapakah dia di sana? Ini namanya Maling-maling mambu. iya ya Wanita istimewa Rainoko. Ini sinden kok gayor kok wanita Rainogo iki lho. lah kan jalukmu sing jalukmu sepot sing piye Kan wis digawe. Sepet ya sing apik apa piye kok so? Namanya menyambut itu juga memperkenalkan seseorang. Jadi memperkenalkan dirimu. paling gak iki lagu-lagune sing slow. slow Apa? Slow. oh iya meneng kono kowe njaluk sing piye slow sing piye Umpama kaya Mas aku. umpama kaya Cak Pertil ngene iki. Sorak-sorak Bergembira semua sudah bebas negeri kita Indonesia merdeka jeng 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 langsung merdeka merdeka. Umpamaku, kamu ngono Iya iya. umpamaku sing teko. halo halo Bandung ibu kota beriangan halo halo Bandung kota kenang-kenangan. Umpama kene. Aku. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau sambung menyambung menjadi satu itulah Indonesia. Lah kok awakmu njaluk sing halus? Umpama ya awakmu sigrak kaya ngene penak lho Aku gawe ini. halus ya. Halus gak Ya, sigrak. siarne Mas. ya balik bahasa masih bersama di Leti jalan Dari yakinku teguh hati ikhlasku penuh Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. kowe njaluk sing piye to kowe njaluk sing Dane piye alus. Jalan sing halus. Apa kok malah lagu sedih? piye kare njaluk piye njaluk sing piye Jaluk sing sigrak. Sing sigrak Mas. Sing sigrak kaya kene mau. Ketukane sigrak kaya kene mau. Malah medeni. Ayo. Sing sigrak Mas. yuk yuk bersama masih berdiri Leti Gundul-gundul bacocok gembelengan Nunggi-nunggi wakul-kul gembelengan Wakul bimbang sekali kaki saratan Ora usah sepot-sepotan wis. piye Wis tak metu dhewe aku. Kan kesuwi lah. Aku kulino metu dhewe ora usah mbok iku. adek Sini. adek kenalan ya mau kenalan apa enggak Perkenalan ya. kenalan Mbak. enggak Ya Saya jelas sudah lah, Mas perkenalan. paling gak iki awake dhewe kudu silaturahmi karo warga masyarakat Mboro Sido dadi lawang. Betul. Awakmu kok Kurang ngerti to sapa to kae bintang tamu sinden sing paling ayu dhewe piantun kene durung ngerti. nggih Berarti Yo kenalan. perkenalan. Ibarat kata tak kenal maka tak Kampleng Mas. sayang sayang. sayang. Ya yo mari disayang terus dikampleng. mau yang lagu apa yang pertanyaan Yo manut Mas. ora kamu Lagu bisa, pertanyaan. pertanyaan juga bisa. begini
Kendang tok Mas. Kendang tok ngeyel ae mau. Teko jabur aku ngene. Lho, lah daleme Pak kamar mandi kene iki wis. Kamare. Pak Kamari. Lah iya, Pak kamari. Kamari kamar mandi. Adik namanya siapa? Saya namanya Adik Selentem. Adik namanya siapa sayang? Aku Proberini. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Saya nyampe sini habis maghrib. Adik nyampe sini jam berapa sayang? Aku sampai sini jam 8. Adik tadi makan apa dek? Aku tadi sego goreng. Alah enak ya dek. Adik kamu tadi makan apa sayang? Aku tadi makan ayam kecap. Alah adik sini sama siapa dek? Saya kesini sama rombongan. Alah adik aku sini sama siapa sayang? Aku kesini sama bos percel. Alah kok mesti ngono ki nyapo? Kancane mbok ditakoni wong kono ditakoni terus kok iso. Masalahku kurang mepet ini. Berarti aku kok kene. Ya. Ben ketok. Ben ketok, Mas. Adik nyampe jam berapa tadi dik nyampe? Saya 6:30. Adik kesini nyampe sini jam berapa sama siapa? Aku kesini jam 8 sama percel. Adik dapat becet. Apa? Lah, ngono njaluk ditakoni. Takoki. Ora jelas iki lho. Iki lho genah lho. Adik tadi makan apa dik? Tadi saya makan sego goreng. Adik tadi makan sama siapa dik? Tadi aku makan sak rombongan. Alah adik kesini dik. Apa? Ya ampun. Jalukmu ku sing ya apa sih, Mbak? Heh? Ala paling gue ora iso, Mas. Ora iso pe mau njaluk Jalan jalan tes. Adik namanya siapa Dik? Saya namanya Adik Selentem. Adik rumahnya di mana, Dik? Saya rumahnya Sidoarjo. Adik. Alah ini di rumahnya Pak Kamari sayang. Betul. Ini namanya mantenan putrane Pak Kamari yang perempuan. Nyapa kowe ngene. Nyapa kowe. Wong aku ora jelas ora nyapa mbok sauri iki lho. Masalah kowe ora koyo ngene-ngene iki. Ora kaya ngene iki piye padha-padha wedoke padha bintang tamune Mas, padha iso nyanyine. Iso nyanyi iso. Nyanyi iso. Apa bisa kau percaya kata-katamu? Duh, mengapa tidak? Mak jentit. Iki sikile kancane Jedor. sikile kancane boy tek-tek. Karo Mas aku anu wet jahe. Jahe matamu yo. Kok iki sikile kancane. Yo ora ketok yo sepurane. Ajar. Tak kongor raimu. Sabar yuk. Kanca dhewe. Kancan dari jahe. Sabar yuk kancane dhewe, kanca dhewe. Wingi wet mrene. Sabar. Gemite. Sabar yuk. Lho kowe piye? Lho iso silah dengan anak iki bapaknya iki. Awakmu Fatimah. Bojone Eri Kendok Fatimah. Mungkin ra nyapuk sapa sih? Lah tanganmu mau lho, jawe Tanganmu nguri. Ala apa? Wong aku kon. Mbok sumpah iki lho seneng saksine iki lho. Sabar yuk. Oh, bocokane. Awake jan bocah apa bocokane? Aku ra nyapuk. Sabar yuk, pancen yo Kok takon kelakuan. Mbak Kamari. Kon lek nantang ngomong nantang. Mbok sumpah aku ra nyapuk iki lho. Saksine seneng lho. Sabar yuk. Sabar yuk. Ya kuwi lho asli aku. Mungkin ra nyapuk so. Madu. Nah, anten bisa nyanyi buktikan. Madu deh. Nyapuk madu. Ada nih nyanyi ya. Oke, minor. Membiat makwi. Lah njaluk sing piye? Minor. Kleru. Kuwi mau yo minor lho kuwi. Lah iki tapi dudu kuwi. Mak
padet. Ora, aku gak muni nyok Ono mlaku tok. Pak Kamari pun Pak Kamari. Kae. Pak Kamari. Lah kae wae. Sing ndi? Nek kok Lah awakmu ora ngerti to? Pak Kamari. nyapa Pak Kamari nganu Nyapa karo kejebuk. tamu kok masalah. Minore sapira, Mas? Budek Iki lho golek iki lho. jaluk. Gulu dawa. Oh. Gulu pedot. Iso Gulu budok. pedot. Pedot ora lara. Maksudnya judulnya kuwi nyok. Berulang-ulang gulu. Itu kuwi. Berulang-ulang gulu. Gulu pedot, Gulu pedot, gulu pedot, gulu pedot, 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 pedot. Sik. Iki sembok to. Aku ya manut. Kok ngomong power. Aku ya Gulu manut. pedot iki lho. Lah kok mbok jawab? Lah ya kuwi. Keliru. Dudu Gulu. nunu. Nadane ya bener. Iya ya. Netes banyune Kendi. Maria. Hati tak fotokopi. Masalah. kurang ajar gitu. Apa? Mercon. Iki apa to, Pak? Iki bangsane apa to, Pak? Kok kaya anomali iki apa to? Tung sahur. Ya iki lho. Bakso asli Malang. Apa enak aku. Gak iso modele ngono kuwi. Dudu watu hang diarani pasir. Watu. Wah, ndase kaya kena tumor. Tutukne to? Ayo lanjut. Pak Kamari. Nyapa? Nyapa? Lampune mati Pak Kamari. Lah garek ngene tok wis to. Nang ngono malah apik. Malah yo brimob to, Mas. Iya ya. Ayo dudu watu. Dudu watu hang diarani pasir. Watu kambang keliono ing pinggir. Pinggir buru ketem Aku terus naksir kelimpekan kaya kelangan pikir. Alah. Dan wit kelopo kuwi jenenge tegan. Kuwi wah klopo. Wit klopo kuwi gelugu. Gelugu ya. Wit kelopo kuwi arane gelugu. Disigari dipara dadi pitu. Saben bengi aku ra iso turu. Engko iki apa entuk sangu. Wis Mikir sangu kuwi lho. Pak Kamari ya ora wis mikir dhewe. Mengko mulai dikawakne ya sangune. Pak Kamari bengi iki dipangan codot. Aduh. Kata-katane iki lho. Gak iso. Kok kurang ajar. Kurang ajar. Sini. Mari lapor Ngapa? cocok. Mari cocok. Dadi at kuwi lho. Lah piye to, Mas? Nadane sampean, nadane bes. Iki lho enak. Aku lah wong telu ki enak. Membiat mayun paman. Yo, Suarane Gandeng belambiangan. aring biakar gedang campur sawi. Timbyang worong jamur gulu nisun pedot. gak taman apa? Taman Juruk. Taman Sari Nuswantara. Sapa? Ayo Kemari pelambiangan Kumaren Taman Sari Nuswantara. pelambiangan Kumelarin Taman Sari Nuswantara. Rodok maju, Mbak Probo rodok maju.
lagune sing ki mau ya, lagumu ki mau kan wis hafal ta. Iya ya Mas. Ayo. Aring-aring yakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri sopo biae keperkok mesti ngomplong melongo. Luar biasa Mas. Lagune dadi siji. Iya. Antaraning Bokong semok. Bokong semok. Lagu bokong semok sing beda aku rada lali ya. Bokong Nadane bokong semok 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 bokong semok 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 Aja sampai disebut. Sebab nak disebut musik langsung nyaut. golek aja muni. Aja muni. Jangkrik. Aja muni. Ora aku. Iki Mas Manten, Mas Hamzah. Hamzah sama Mbak sapa jenenge pisan? Mbak Mega. Mbak Mega, Katuran Mbak Mega. Mas Hamzah. Katuran minggah wonten ning Terop. Munggah wonten panggung. Panggung katuran Kairing lagu. gending bokong semok. Bokong semok. Semok. Lah awakmu lu manting-manting senengan. Suwise bosok kan. Ayo monggo mriki Mas Manten sama Mbak Manten kita foto bareng-bareng. Ya, Monggo Pak Kamari. Pak Kamari sama Didampingi oleh Mas Hamzah kalian Mbak Mega monggo. Katuran minggah wonten panggung. Aring-aring yakar gedang campur sari sampai kering mulie isun mikiri. Enak ta? Enak. Wong telu lho pas. Iya ya Mas. Jajal kowe melok jajal. Aring-aring bakar gedang campur sawi sapa kering. Kok lurus to, Pak? kok lurus tok tadi jujur. Kok jujur. Aku suara 10. Monggo Mas Manten sama Mbak Manten ke sini naik Oke, foto Mbak bareng-bareng Mega. foto di sini. Kita tuh. Oh itu. Kamari. Itu. Oh, di depan. Mayor kakak, mayor pindah ke mayor biar kita pindah suasana kakak. Oke. Oke, Bos. Iya. Untuk Oh hati-hati Mbak, hati-hati. Oke, terima Mbak. kasih. Si. hati-hati di jalan Mas Hamzah. Hati-hati di jalan, mbok kira Pak jalan Pak Bis. Nunggu kesandung. Kita foto dulu. Habis kita foto kita joget bareng-bareng sama Mbak Manten sama Mas Manten. Maju agak maju, Bos. Agak maju. Pak Kamari mboten derek foto. Pak siapa? Pak Kamari. Monggo Bapak kalian itu Monggo. sekalian. Kita foto dulu sini ya. Ya. Ini kok Pak Kamari. Oh, kita tunggu dulu. Oke. Bokong semot, bokong sapa? Bokong semok kuwi ya bokongku. Pak Kamari, Bapak sapa? Bapak Kamari, Bapak sapa? Ya wong Pak Kasun kok. Masih ke wabe iki kan yo anu bapake Wong sak dusun. Oh bebas ya. 1, 2, 3, bebas. Oke, terima kasih. Ini kan Bapak sudah sini. Bapak Sambut. Mbak Mas Manten di sini. Oke. Bu, Tetap di sini, Bu, Bu, di sini juga. Kita harus wajib ada 3 persyaratan kakak. 3 biasanya. persyaratan yang Syarat harus pertama apa dipenuhi. kakak? Syarat pertama harus nyanyi, Mbak Oke. ya.
Kalau nggak bisa nyanyi syarat kedua. Ada syarat yang kedua harus joget. Oke. Syarat satu kedua nggak bisa. Syarat yang ketiga. Syarat ketiga yaitu nyawer Pak Kamari. Iya siap. Pak Kamari. Mungkin kalau 1, 2, 3 keberatan ada syarat nomor 4. Apa Pak? Tetap nyawer Mas Oh ya. iya iya. Mungkin nomor 5 Pak. Apa, Mbak? Tetap nyawer lagi. Iya iya. Minta lagunya apa Mas Manten sama Mbak Manten? Minta lagu apa? Monggo Kita bisa bawakan, kita bawakan. Mbaknya request lagi. Sinarengan. Wah, Sinarengan. Sinarengan. Dari situ satu, dari sini satu. Oke. Nah, kita collab. Sinarengan ini sing piye to, Mbak? Yo sinarengan ini. Sing piye? Kegeden tenan kae lho. Wek kuwi iki wis Ya. Yang sana satu, sini satu. Sana satu, sini satu. Yuk, bareng-bareng masih bersama Gebyar Campur Sari Muspita Laras Sinarengan untuk Anda sama Mas Manten sama Mbak Manten yang luar biasa. Kita joget bareng-bareng, Mbak. Yuk, 3, 2, 1. Yang sini monggo Mbak. Yuk. Yo bareng-bareng Puspita Laras. Wayo. Ayo ditunda. Matur Banduon, Pak Kamari, suwun matur Banduon bisa duduk kembali karena masih banyak tamu yang di bawah. Matur nuwun Mbak, Mas Manten Mas, terima kasih. Oke. Pak Kamari sampun nyangoni. Nyapa to kok ya. Wis didongakne wis Lah iya, Mas. luar biasa. Nah, Selamat wis ya, Mas. pokoknya sakinah mawaddah warahmah Amin. sampai paringi momongan soleh lan soleha ya Mbak Bahagia Manten. dunia akhirat ya, Mas Mbak Manten, Mas Manten. Manten. Wis pokoknya bahagia selalu untuk Mas Manten sama Mbak Iki Manten. mesti nak Mas Manten pas rada lumrah kesel ngono langsung dinyanyeni. Matur nuwun. Alah kayak kamu ya Dam. Oh, kayak aku dinyanyeni bojoku. Au au. Malah kayak kikrik. Bojomu asu aja. Heran aku. Sayang kok. Sayang kok kuku orang. Ayo kita lagu yang khusus Oke, Mas. pada malam terakhir untuk pada malam hari Oke, ini. ya. Karena habis ini kita kemana? Habis ini kita ke Kemana, Mas? Suhat Mas. Ngapain? Rawon. Pak Wot. Pak Wot, iya iya. Pak Ewot, iya. Nadanya apa pakai panda minor apa mayor? Kamu lagunya? Ayo. Oke. Minor apa mayor? Mayor aja. Mayor. Oh mayor. Yo Garuda. Oke, Garuda wis pokoknya mayor. Lo. Lah ya. Lo. Sewu kutha wis tak liwati kangen jroning dada kripik gedang godhong telo sithik dang matur rata bila ada sumur belakang bolehlah kita menumpang mandi bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu glotong-glotong tung tak tong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking Cak Percil matur suwun. Awan-awan mangan kasur. Matur sembah nuwun kalau mau penampilan saking grup Cak Percil CS ingkang pirangka kangge derek mangayu bagya keluarga agung ingkang hamung kebigati.